Oke. Prajurit. Maju le. Kowe. Kowe kok ayo. Kowe kok malah. Kowe nek ora kowe ora ngatasi. Formasi pampitan. Arak. Arak. Arak pahit. Surungane apa, Dul? Sate kire. Ide sapa? Dire emno. Nek
Lho ki iku sak drum lho derajate lho. Betul. Bobotem pira? Bobotem pira? 30. 30. Hei, 30. Walah, 30 tembok rungokno iki apa? Lah kene 30 kilogram. Bojone tak terusno kowe. Bojone. bojone yo. Telung aja lho. Ana punjule apa ora? Jane yo Ana pira? 40. Berarti bobone 3 pilu. 30 karo akuan lur. Kuat kok kare sitok kok. Kuat toh? Oke. Ya. Betul. Kuat toh? Iya ya. Kuat. Iya.
gono. Dayo. Jawa nurai. Malah kodek nurai. Sapa? Kowe lo aku nduk. Ayo Ale. Penak tembungmu. Ning kabeh kuwi ngabangake kuping. Hebat sulit. Nggih. Kosok baline. Yen tok pelak iso mikir. Pengalamanku. Bakal saking siap. Ayo, coba tak satrio. Pucuk ora lho. Betul. Ulmong semono kadek dalu. Peperangan Durwana kenampungane. Nek kena ngopo? Kowe ninggal ing Palagan. Bersrit, anggar tenan. Aku mlayu dikare berikut ora. Nanging kowe papanjang cepet. Aku kira kowe apa kok bakalan dur papanjang. Prajurit kok kaya ora bladok. Lemah, lemek. Ayo. Maju. Iya. Yen perang mau nganggo atosen alung kantene kulit ora ana karambungane. Sing kok karepno? Aku kawijayan. Komplek-komplek kabeh kadek dalmu. Lali, Wow! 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 Janggu kakek ane. Anggap lucu memang. Ayo. Wani siji-siji lho. Siji-siji. Perang yo 1000 dalan. Nah, Oke. kok oke. Wong-wong kowe kabeh. Wong-wong. Wong bawan. Senajan aku mung kawijen, ora bakal wedi. Ayo,
maju salagane atimu, bakal tak ladeni. Rumangsa jagung. Iya. Rumangsa kabel kowe tong. Aja ngene aku ngedek ya. Rumangsa sembal. Iya. Prajurit. Gedeng pisan mlebu rumah sakit kowe. Cukup. Ya diteruske kanggo perangan ora ana ramane. Lah sing mbok arep lho. Aku bakal membo beset rogo. Aku bakal membo. Beset rogo kodhok. Beset rogo. Iya. Juga ben srike lho. Aku tak membo laporan. Ayo. Miriam. Aku nek ora montra iku gedhe kok. Iya. Tong keletong. Menye keletong. Ajian aja ngono. Piye? Sing tak warendengi. Iya. Ajian foto. Hei anjing. Iki sing gede iki sing gede. Hei anjing. Ayo Pak. Iya. Asik. Oh, asik. Wasik. Oh, ini. Guyu aja kebacut. Banget seneng atiku adi guyu ya ora apa-apa. Kok? Di bunga mbay jane ana apa ana bengi iki? Kang kowe gak ngerti piye ning kene iki ana tontonan. Tontonan apa, Di? Oh, bodho kowe kakak. Ning kene tak jai man tak jadlok ketoprak ngono kok takok. Oh. Ketoprak. Iya, Kang. Ketoprak ngendi, Di? Ketoprak tempuran sing jenenge Kilantri Budaya. Oh. Sing iku sapa jenenge? Bose jenenge Trimo iku. Iya, Kang. Oh, alah bodho, mosok ora roh kowe? Lah aku lagi melu ya wajar. Oh, alah Kakang kok ketinggalan jaman kowe iki. Ning kene iki desa ndi no kowe kok apal? Ning kene iki Desa Ngraya Pamotan ngono. Layak kowe disiki jane iku ape delok apa no kowe? Kang ning
kene iki andong-andong iku cuanti-cuanti iki ana sing bahenol Kang sing jenenge Cahaya. Lu. Iya Kang jenenge Cahaya sing denok dep. Layak ta layak kakek ane mlayu baterene bae tak keplak diasem kowe. Ngono-ngono nek ana wedokane mbok dikode. Dikode aku gen iso melok. Sapa jenenge, Mang? Cahaya. Nek kowe Cahaya lha aku karo sapa? Nek kowe ya karo Anis bakul iku wae. Mateni wong. Anis iku mang sing turu ning nguri iku. Iya. Tapi kan bodine momprot. Gak apa-apa. Sing penting awak dhewe happy. Bengi iki ayo do diseneng-senengno. Nanggap Gilar Tribudaya. Ayo monggo, Pak.